Wis persiapan guys, iki sih harap mangkat tandur. Sakjane iki awake iki ya rada jek piye ya guys, kesel, jek capek nggih, tapi wong wis dijob wong tandur ya panggah mangkat. Meskipun awake iki kesel, capek ya panggah mangkat guys. Wong wis tanggungane, saurunge kan wis di job bar iki nggih. Desih kan bar apa kuwi tanggalan kok adoh kuwi. Dadine iki anggek leren ndek bengi suwengi kuwi esoke wis terjun neh guys. Yo alhamdulillah disyukuri ae nggih. Sing penting awake diparingi sehat. Mangkat. Ibu tani. Jadi wayahe tandur nggih tandur. Wayahe solawatan ngadroh nggih ngadroh. Dadi yo pekerjaan apa dilakoni ya guys, yang penting halal. Ndi ya nganuku. Klambiku dawa mah tak kendi ya. Kok bingung. Mang wis bar masak guys, soalnya iki budale rada apa awan. Mangkate iki rada awan, sing duwe sawah kuwi leren ndaut. Dadi leren ndaut no dhisik ngono. Apa? Tak sarapan. Disih mau wis bar masak, wis bar korah-korah, wis bar apa, wis selesai kabeh guys. Ya wis bar sarapan barang. Iki arep ndang gercep mangkat. Wis dinteni kancane iki karek njupuk klambi dawa iki. Klambiku dawa mah tak endi ngono ya Bapak, nek iso kelangane. Bingung golek iklan dawa ya Allah. Gusti. Sik ya guys, ngono ya. Tak persiapan sik dhisik. Angkat guys, persiapan. Jalan kaki tapi. Soalnya sawah iki ya cedak. Jadi ini disih jalan kaki, ora pakai sandal. Ben sehat. Guys, disih tak mampir sing bar duwe gawe iki. Disih mampir sediluk guys. Arep duwe perlu sediluk. Sing anggek bar duwe gawe ndek iki kae. Maaf ya guys, videone tak jeda sediluk soalnya iki ngomongan karo sing duwe omah bar sing digawe iki lho guys. Ini anak lanang Mas Arifin ndek sore kondo nek arep ijol reteh. Ijol reteh arep dinggo mbayari wong ngepeki jagung. Guys nek bar digawe kan biasane buka amplop reteh-reteh ya Mbah. Nggih pe mangkat Mbah, aku nggih bar sarapan. Aku wis mateng esuk mang bar sarapan. Dibel Mbak Tin mau jare winae wis entuk sak pusungan. Tandur, ngene Pak Pendi ku lho, Mbak. Aduh, sikile kena krikil lincip-lincip. Ijol tukar uang, guys. Tukar uang 3 juta recehan. Jadi ya 5 ribuan, 10 ribuan. Kok rencana kan hari Rabu ngunduhi jagung, jadi panen jagung. Nek wis siap receh kan penak nek mbayari tenaga. Lah iki omahe rombongane dhisik.
Ayo lah kok malah tak kira Mbak Tin. Lho, siapa? Lho, urung bar. Wes kok. Lah yo rek gegete mbayani aku ngono. Ayo, pian derek. Nggone Nino. Ndi? Oh, dilongi kono gitu. Nggone Mbah Ju kuwi dilongi sithik ngono engko. Ya ora apa-apa sesuk malah Awake kuat. kuat kok. Aku ki ngene mikirku mangke wis marani Mbah Ratemi kok gak enek tak celuki. Enggak. Gak enek. Lah mikirku sesuk tak jak ngono. Wonge gak enek. Happy ya. Ya yo mbah, yo wong telu lah nek ki engko dilongi. Sesuk karek sak itik ngono ya Mbak Nik. Sampean melok engko? Iki jane juara iki. Lho, aja. Sampean ndra. Lah panas. Aku nek gelem main gelem. Ora Mbak niki kurang turu nek ning gone wong wis sam turu iso. Oh, jenenge ora ning omahe dhewe iki ya turu ki ya kelap-kelip ngono. Lah nggih, elek nek ning petele dhewe iki ya masaku ya ora kaya ning wae dhewe Mas ndang busek ngono. Cari apa iki? Tele ayo. Ayo kan, derek mboten kok ngetut iki piye cah? Kowe ngono yang bayaran. Lah wis bar mborong. Mbok tanduri dhewe ya? Aku gak nggo senandang. Apa jaware? Anake seh. Anake seh, ho? Heeh. Melak ayo, melak tandur ayo. Ikut. Ayo melok kecek le. nyemplung malah nyemplung. Melok kecek ya? Ayo. Nggih. Ayo. Bismillah. Gobar gone. Iki mbok tanduri mulai ya apa ya? Sedina. Wis ndek iki ki wis. Lah gak ndelok nganten no ndek iki. Delok iso nganten. Isuk dhisik mbok gethek ngono. Tandur le. Wis tandur ah. Lah endi, Mbon? Urung dadi Pak Pendi. Lho. Lah Mbak Tini sing telepon aku mang. Ayo se, winae wis diusung raketan sak jalan. Ya ayo aku yo ngono Wong Pak Pendi ki ngomong nek jam-jam 18 Gus. Iya, aku ngono ora gugup, santai iki. Cek dandani kalau galeng-galengnya ambek sing nganu tengah ngono kuwi lho, geneng-geneng tengah. Walah Pak Yudi ki apa langsung nyemprot. Pak Yudi ki lho langsung disemproti tandure ki. Lah wis meneng ae ya. Kene ki yo golek dhuwit ya yamu alah. Lah yo. Sementing ki sabar nerimo entuk sithik-sithik syukuri. Bareng rombongane wong sak mbuh lho anu Mbak. Ngerti ya kayak wong piro? Baju kok golekno batu piye? Wong 12 enak ya. Ki terus nimbal wae waris kuwi lho paling. Lah mek sapa? Lho, aku ki jane ya ngono. Lho iki engko langsung sithik-sithik ape dicicil ya nek bar kok kene. Lah terus golekno sapa? Sesuk karek. Mang aku wis nganu Mbah Ratemi karo Mbah Wakini tapi kok wonge gak enak ngono Pak Telu. Mbah Ratemi ngarep omahku kuwi le. Mbak lek lani. Iya, lah nek ki engko wis kalong ya, Mbak. Nek ki engko wis cara dilongi sithik-sithik kaya ya karep. Ora kok. Lah ngono kan teko kono aku ki ngono karep batore aku ki. Napa? Iya. Kan nek kok ning kono balik ngene. Nganu Mbah Ju. Lho, kok ngono.
Anu keong yo, mari tandur ki anggere dicublek ki nek gak orong-orong yo keong, nek gak keong yo tikus. Sambate wong nendi-nendi ki yo ngono. Tandur ki wis apik, Mbak, wis wayah mindoni jere. Kuwi langsung nimbal wae mari sik. Sing sapa? Wis wayah tandur wayah mindoni kuwi lho wis sak dengkul dinjah-njah tikus omonge. Uangane tikus. Anak wong 12 wong mbro kok. Ngene kok. Heeh. Mbok pangan nek. Lha kuwi ngene waris barang seguri mak Nurul paling kae kok. Yo ketae kene main nurun. Iya. Kuwi paling sing nyanggemi yo Blok Yuswati mak Nurul kuwi lho. Nggone mak Eko kuwi mang nek tak hitung nek nggone waris iki wong 4 tempek kono tak tepukno ki kok akeh men wonge. Sing ngalah ning etan ngono kok wis kok. Nggone Eko ki nek gak wong 8 yo wong piro kuwi? 6. Wis ngalah ngetan ngono kok. Lho budale wis umangi wis. Heeh. Lagi buka tandur tenan. Mbak tenan pemelo. Kok tandur elek-elekan iki. Mosok malah ning kae wong. Melo, mbek komang Kan masuk padang dek di berarti. yo karo Ngirim. bosku. Engko banyune sak trit gak kurang, Mbak. Mbok ganti botol gede ya? Ora kok delok nonton. Nih. Kok ono paling. Wes siap apa urung apan? Siap apa urung? Kok kene Kok kene ae? Urung dibanjarno ben dibanjarno sik. Iki nae tunggal ngene Pak Yudi ngono kok. tunggal. Lah iya. Tapi banyune agung kok iki kok. Ora. Bersihno. Lah ya ora patek ngondol-ngondol. Etane kuwi engko iya, Pan. Etane kuwi iya. Wae wong. Lah winae endi lah nek tandur trimo sakmono tok kuwi? Tek trimo sakmono tok. Lho, gak sing kuwi lho wis dijepi sakmono. Nggone lek iki lho. Lek wakinah iki berarti. Ya. Wek lek wakinah. Apa ngenteni wineh tur-aturan ngono apa piye? Alah. Lalaran mbok iya apa ora suketing kok? Icek mbok usungno wineh nah apa ora? Ya wis iki. Babar ngene Pak Yudi kae babar kok. Kae turah 5 pocong kok. Biasa ngono ae. Ya wis manut. Kon embol ya embol, kon arang ya arang-arang, kon biasa ya iso. Ya guys, manut iki guys. Ya nang pasang kelere. HP ku tak kek endi ya HP ku? Cirono. Ngetan rono emangune. Tak cantal nanti jur HP ku. Nggo HP ya bingung ya. Gedang kono ya ning gedang. Nggo tripod ki ya bingung Ibu. Nek wis kadung nyemplung ki kon munggah-munggah galeng ae mateni HP ngono. Diwongi wong 5, wae waris kae 5 apa 6? 5. 5 no paling sing siji gak mangkat. Alhamdulillah guys. Wis rampung. Akhirnya dibayaran 100.000 dibagi 3. Diuman sijine 35-an, sijine 30. Oh ya dibagi malang duit 10.000 ya 30-an lah ya guys. Mangkate wis awan jam 8 yang kek mangkat. Alah kamang pendi liwat ngidul lah tok man. Kuwi nae turah tak kondang jipuk. Sithik-sithik ya guys. Iya ini jam setengah 11. Mbah jam 10 ya, nek gak tak delok ya guys mau. Nek ngetno ayang-ayang iki kaya wis jam 10 lewat.
Piye iki Yam? Sida nimbal apa ora? Lah ya maksudnya leren mangan budal nah aku nek mbok konsolan salin cethek kabehne awang-awangen Yam. Mesisa nek awake rusuh ngene kan kok entuk rong-rong unduran, telung unduran tinggal mulai salat. Sesuk dibaleni neh. Ngono lho Yam karepku. Lah yo leren Yam timbangane gluduk. Lah yo leren, kok jam-jam 2 mulih kan. Sampai sore. Iya. Nek gak udan ya sampai sore ya oke. Timbangane udan lho, kowe nek gluduk kan dekem-dekem ning kedokan. Lah ya ra yo wedi lah. Lah mangkane yo aja ngeyel, maksude nek awan nek panas ngene iki nek jak budal ki yo oke. Timbangane gluduk ngono kuwi kowe yo wedi. Nek panas ngene iki rak. Lah ya apa sesuk pisan. Arek manut aku kok. Lho sing ngajak mang Mbak Tin Engko nek bar kok kene ayo dicicil sithik-sithik. Aku yo manut kok. Manut ae aku ki. Di model piye oke. Itu kono lho, den ngene ngene. Penak metu kono ae. Iya, penak. Ya metu ruruan malah super yo. Lah yo iki keputusane piye? Mangan sik terus budal neh. Lah ya ayo, oke. Aku ki yo manut. Jajane Mir. Mulai mangan, mangkat neh. Kok montore dikek ngene Mbah Panijo. Oke. Terus mlaku ngetan ya aduh kuwi Duk. Ngetane kuwi. Nurut kene mbek kene Ya kok ngono lho yo. Ya ya. lakune yo kene ngene. Ayo. Aku suwe. Wong kowe ket isu kok kun sarapan blas kok ndek. Iya, iki mlaku dhewe ya aku nglor. Kalau Lah ora duwe Yamnya. Aku kowe ndek 30 ya? Kowe nek 30 apa ora? Ngomah. Heeh. Nek ora nek iki aku kayak 30, kowe engko karek bagi karo Mbak Tin. Sing ndeknane cek 5.000 kae malang 5.000. Rak urung tak weno ya. Lah engko pas 105 dibagi wong telu oman. Lah yo. Oman 35-an. Ndeknane kan cek ndek turan 5.000 kae. Lho, ora tapi kan dunungane ngono ae ya. Makanya aku ngene. Lah yo. Lebeken Mas. Makanya ala-ala gopo. Ngene baju. Saiki langsung. Gak duwe. Lah kuwi nak lah aku malah. Alhamdulillah tak laran jungok ya aku Yam. Laran jungok sik. Alhamdulillah rabbil alamin. Semangat juga, semangat. Golek duit. Aku kayak 30 ae. Ora mau berarti masih sampo boleh. Besok mbok ono kowe lho. Itu saya berapa? Yo 70 he. Lho tapi aku ki kayak 30 ngono ae tok lho. Iya Yam. Mbok sing tin karek ngekeki 35 kowe kaya kowe. Nek aku mbok kaya 30 ngene rak ngono ae Yam. Rak cek 70 he Yam. Ya kowe kan wis 50-an ngono lho, Bro. 70 ki engko tin 35 kowe 35. Lah sing aku 35 ki rak wekku ndeknane malang 5.000 kae tak pek aku genten. Ya. Piye lah ngono apa piye? Tahu. Cek piye kok iwang ngitung? Tek ngene, tandur borong duit 3 juta ribut lah gue. Sawang amet. Saiki yo, mbok jam piro ya? Lah apa yang dicapai? Ala Lho tak mbok video, Dik. Jam 10 kliwat sithik. Kok tidak. Bar jagong. Ayo. Aku di pinggir jagong ya. Alah. Bangetan ah kowe. Iso diguyu nek jenakno ki nganu jere. Grup lemah gemulai.
Deh, grupem ki lemah gemulai tara iya aku ngono. Alah, kloter yang kedua ya, guys. Panas-panas lagi diterbas iki lho. Jam 11 mangkat neh, gaspol pokoknya. Sing penting sehat. Oh, ndi kali ju. Kaliju kuwi ngalor jere, Mbak. Wong apa? Kaliju ngalor. Wong Bapangan. Nggo ito, wong nggo ito. Kuwi borongane 400, ndek ben ki diwongi wong 5 jere jam 8 ya wis bar. Lah sing tandur apa kaya angin aku ngono. Lah aku kok ndungu 400 nek jam 8 bar iki gak ya aku oke kok. Gawane sepiro kuwi? Ada kok jam 5 bar. Tapi nganu. Apa sore tandur. Jerene ki anu, Mbak. Jerene ki ngene lho, awan lah gelem wonge. Awan lah gelem. Bar kok ngene Mbah Julah di Semayang. Lho, apene ndek kondi? Alah, alah. Jak piye wong Mbah Cok ki preksa ae kok. Kon ngejak. Mak jak. Alah. Wes ayo gaspol. Wong telu glinik-glinik lah ndere yo barno. Oh, kuwi nek kurang ya. Ayo. Engko nek jopo kene nek mikirku ngene lho Mbak Tin, kok gedutan lah sampai sore. Kon titik. Loran-leran ya. Terus ngene, sesuk langsung iso ngene nganu ki tak ngambil Bu Arfi neh aku. Wong iki manut, sing di sawah ki manut regane karek njaluk pira. Nek ndek mben 400 ngono. Bapak. Iya, kok aku tak telepon. Nggo ito, wong nggo ito ngono baone kuwi. Sing baon iki piro 200. 400. Apa ambo? Lah tak tekok ya apa mbo, ngono mbo ndek pen borongane sakmono tapi jere sing di sawah engko regane manut sampean jeluke pira ngono. Ditambah ombo undang. Delok kek samae. Undang kowe. Jengkinge delok dhisik. Lah iso delok dhisik Lah. raro. mlaku mbok kon delok sawah ya iki kok. Lah mbok delok mbek kowe barang. Lah aku rek raroh rek iso omong apik nek mbok kon. Lah iki kok yo digoleki engko ayo. Iya didelok jajal. Kok iso malah lucu iki. Lah ora sawah kok ndamune ini. Sakmono sawah mblagen tak Iya kuwi dadi nang rego sesuk Maksudnya nek bareng sing duwe yo manut ngono kok. Iya kan delok asli nek rono. Lah yo nek misale iki nek sing duwe wis manut iki berarti yo wong iki ora ruwet ngono lho ya. Oh berarti yo Genah. ora. Iki misale kaya aku sing borong nganu pira lho wis karek cara rego iki pira, karek mbok wong pira aku manut ngono ki wis paling genahe wong duwe sawah. Coba anu, kalau ini ya. Ijo, anggit tak nambahi lek lani, sikile mbah lani keseliu. Wah, Lah piye? lebih ndang perlu lah. Ade ora iki ya grupe ya telu. Ceplok lah, ceplik. Ya yam. Bismillah. Mak Arfi yo. Marfi sapa? Se. Tandur wak dhewe ora baring. Betul kena wis iki. Sih sapa? Saya Mbah Gani. Alah aku iki tak karo seh anding mek ses kencet kuwi. Seh Gani ya? Iya. Mas aku tandur wis teh iki. Oh, lah sawahe kono rek bin metu kene iki. Arek kalau Ya kae nek wong Daud ya lho. Gak kenceng wae panijo ngetan kuwi ae ya. Enak kono ya. Iki yo enak dalane iki, Bu. Tapi engko bung-bungan malah. Yo. Apa yo iki rono ngitre teko kono yo teko iki lah. Kenceng-kenceng iki piye nek tandur. Lah yo. Wis ndel nek 5 yo 5 ae, Bu. Ngene dhewe ra gak pokro iki. Lah ya, ora kenceng. Alah. Mbok. Alah salah yo ora. Salah ora kenceng. nek dhewe kok iki. Nek wis tak ditambah. Loh, kemang gak nggo banyu, Bu? Lah, Lah apa? Bayu ambane rek. Sawahe. Lho, pian mah melok teko kene. Tapi ketoke po enak Mbak Tin iki klewek-klewek ngono kok. Lho. Ora brondol-brondol koyo ndek mang. Koyo jeneng brondol ndek mang nek. citra banjir iki. Walah, mujure ngetan ngalor ngidul iki nggo. Lah, ijo iya. Ya ora tok wong trimo 20 meter atik.
Walah nek perkara mangan iki wis tak wareki ke omah wedi nek ra dikirim Mbak Ni aku kok. Loh. Ya Allah, kowe iki melok ndak toh, Mas? Melok mangan, kira apa-apa tak wangi. Mbak Jimin akon laut Mang. Lah iya. Waduh, kok. Iya, ora terima story ya, Lek. Delok Lek kok. Facebook. Ning YouTube. Oh, YouTube. Nggih. Sing Daud cek dolaran mam. Urung dibanjarno iki. Sing untuk pinggir Koetan kono. yo ora lah Bu, mosok koetan yo kok sing ngombo sik ah. Koetan ae. Koetan rene lho. Eh. Kene rono ra yo munggah. Iki sing omahe Mas Yon iki ya? Iki nggone lek Waloyo. Nek mak kantet. Lah sing Endi? Lha kuwi apa? Iki ya. Sekete kaki. Lah rek ora ditampingi ora diapane. Urung ngetok wong tampung paling. urung ijek golek wong e. Kono ndek nganu rek. Anak buah. Anak buah rek. Anak kowe piye lah? Iki nggone Mbah Jimen rosik rek nek ketene kok. Bajiban kok ora le? Wis tak prasek. Ayo ndang koetan kono. Ndang. Lha wis tandur apa iki lucu. Tro, ngenteni ning kono kalau sur gedang. Lah yo Mas kok. Mansik lho. Mbak, santai Lek. Kok kene ya tengok-tengok sik. Tajak ngetan ya gedang kae kok. Bisa ngene kampret kan mbek ndi? Mbek iki. Rupane habah hireng. Alhamdulillah guys, rontok laran giyup. Entuk pirang unduran iki, Mas? Papat ya. Entuk 4 unduran guys dikirim Mbak Ni semongko karo gedang goreng. Alhamdulillah dikai segeran guys. Diwangi nempahi Mbak Ni. Gremet-gremet. Butohe selamet. Butohe nyublek. Iya Yam. Semangat Yam, semangat. Terus bolo telu ya semangat. Ayo, dorot iki ya. Nduk 4 unduran. Kowe apa? Masyaallah. Ngejar nganu guys, ngejar apa kuwi? Ngejar Kaget. apa nek ngarani ngono kuwi? Kuwi lho, lah ngene iki lho. Kok setorane abang ya. Ngejar ngejar target apa-apa nek ngarani nggih, ngejar waktu. Sesuk ki soalnya wis di kongkon wong neh. Lewat HP ngono kuwi dadi walah wis terus saya guys, alhamdulillah nggih. Ya wis disyukuri ae. Iki engko muga-muga ki iso ngebarno sak sore iki engko. Muga iso bar sesuk langsung lanjut ning mbaon nggone Pak Dalang Goito. Alhamdulillah. Meskipun wong ngene lah ya tetep payu tandur ya guys. Golek wong tandur ki saiki angel. Alhamdulillah guys, wis karek sak mene iki nggih, sesuk ditutupno sesuk-esuk. Saiki wis wengi guys, wis sore. Mantuk, alhamdulillah wis sawah iki ambek ngene dhisik mbumbuan iki. Ambane guys. Tapi alhamdulillah iki mangkat jam 11 lho. Sampai ya ini. Mbah, tasnya gowo Mbah. Metu ndi Mbak Ni? Metu kidul neh Mbah penak. Metu kono ae. Ya wis. Ponggo montor. Mboten nih Mbah, mlaku. Alah metu kene wis maklok. Nggih. Tase gowo jenengan nggih Mbah? Apa? Lontong jek, Bro. Lontong. Ini lontong iki gowo. Anu ah. Aku grembyong koyo ngene ndang. Ora setel iki lontong jek. Apa ya tase gawakno misan? Lho. Gak ro. Kowe gowo tase nek ijen nek sini. Coba nek kontang tak gawakno. Gedange lho Bu, engko di endem Bu. Gowo. Lah ya kuwi gedange ambekan semongkon sik ayo. Lah ya. Malah ya bareng-bareng nek balik ki yo. Ora nek joket. Ya ini yo. Ayo. Portale mbok nganu lho, tasih gak mbok gowo.
Tase iki digo Mbah Jimin. Coba nek anune ndok kowe di sini. Nggih. Di sini tak gawe kabeh. Mantuk Mbah, putune Mbah, mantuk. Laut iya laut. Lho, Dik rene ya. Bener kene. Emang gak sandal aja. Aku sing nggo sandal ki. Lah ning ratan gedhe luwur kuwi. Sikilku nyodos-nyodos. Ri. Ana iki wis di tutup ning omah neh videone. Alhamdulillah guys. Awake rasane aduh. Alah ya Allah ya Allah. Wedu kabeh rasane iki. Astagfirullahaladzim. Pekerjaan kok ngene ya guys, ya disyukuri ae meskipun pekerjaan kuwi seberat apapun. Terus piye ya guys, seberat apapun, sak kesel apapun guys, secapek apapun tetap dinikmati, disyukuri. Sing penting ki entuk duit, entuk rezeki ya guys. Ya piye meneh iki mumpung anak wong tandur, kok sedih longkas ngene wis rene wong tandur, dadine yo golek kerjaan apa neh wayahe undo-undo. Iki lanang ki Rebo ki wis mulai undo-undo iki, Mang. Sesuk ki ya, bar sesuk. Kowe melok? Kan jahit. Lah muga-muga nek menawa gak udan kan montore iso teko kono. Wah nek sore ngene iki ngrasakno kesel kabeh. Dhisik iki sedina ki Mang tandur ki pokoke ambal ping pindho. Dadi 2 kali sampai mantuk ki jam 5:30 sore. Teko omah nggih mblusuk wis adzan magrib guys iki mau. Engko nek gak ngono, nek gak ngantek tak polno sore kuwi, sesuke kuwi cek mbaleni enek patang unduran. Patang unduran ki yo galeng kono sampai tekan galeng kene iki bolak-balik sampai ping 4 guys isek. Iki wong siji-sijine. Kuwi sik enek patang unduran, bar kuwi engko terus lanjut ning gone wong neh. Dadi sedina ki geger ki ya wis walah mlengkuk jengking ngene. Tapi aku tenan nek panasan gak wani ngombe banyu es. Pokoke kuncine kuwi, guys. Gak tahu desih terus gedutan ngombe banyu es iki gak pernah. Pokoke yo enak ra enak ya banyu putih kuwi. Mbah seger, mbah rasane iki banyu iki panasen dikene galeng ya wis mimike kuwi. Lah nek batore wis mbuh ape ngombe banyu es ape kan gak urusan, sing penting dhisik nggo banyu dhewe. Oke, soalnya nek panas banter kuwi ngombene es, sirah ki tetep ngelu, tetep rasane weteng nggih mudhek-mudhek, sirahe ngelu. Soalnya misian banyu ki nek awan, guys. Rasane ning sikil ku yo panas selet-selet, dhuwur yo panas selet-selet, dadine iki walah geger dimuatek ngene iki lah ya Allah. Talus-lus ini geger kuwi. Tapi ya alhamdulillah iki mang piye ya guys sedina kuwi iso sesuk karek nutupno saithik ngene wis walah sawah setengah. Cuma wong telu. Wah piye-pine ya ngebarno. Maksude yo karek patang unduran kuwi nek iki karek nek gak salah yo 30 pocong. Sesuk kuwi karek 30 pocong lho guys. Karek 30 ikat lah. Pokoknya menyala tenan pekerjaane dhisik iki pokoknya berat-berat ya guys. Tapi yo alhamdulillah awake dhisik iki diparingi kuat. Wong tandur kuwi sedina-sedina nek jengking terus nek gak kulino ket cilik alah geblak ning tengah sawah guys. Nek gak kulino getutan mergae ket cilik. Nek dhisik ya wis biasa, menggane ndek cilik wis tandur ya sapa sembarang kalir apa tak alami kabeh. Dadine yo gak kaget. Cuma kok bedane mbiyen kan gak nganggo keler. Saiki kan nganggo keler ben supaya tandur iki ketok rapi, ketok rajin ngono. Nek mbiyen kan asal nyublek, butuhe buntu. Zaman kecilikane dhisik. Nek saiki kan dibentuk kaya ngono guys, maksud iki kaya senar disenteng. Dadi ini kuwenceng. Omah 5 ya 5 terus. Dadi ini ketok rapi. Ya ngono ya guys, disyukuri iki dhisik tak ndang apa istirahat wis bar isak. Dadine yo mbuh piye-piye sampe ndang
ngeremno mripat ngono nggih, istirahat, jujurno geger. Wis ngono ae, konten iki dilanjut sesuk neh. Terima kasih banyak nggih buat semua family online dimanapun panjenengan berada, yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri, semuanya yang sudah support dengan kontennya keluarga DC. Pokoknya matur suwun sanget, DC gak iso mbales sapa nggih, cuma bisa mendoakan semuanya tanpa terkecuali. Muga-muga diparingi rezeki sing akeh, diparingi panjang umur, sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mripate DC iki ndendet. Wis kudu turu.